Nggone ngabdi ning masyarakat. Oh, ngono ya. Wong nyapa lho, bondo wis pirang-pirang. Bapak ya wis ora duwe butuh apa-apa. Mung karek nyenyeger penggalih, nyenyeger rasa, nyenyeger awak, jaga kesehatan, menikmati hidup. Oh, ngono labuh ning masyarakat penjane Bulusi ya wis dilair batine kanggo mengabdi kepada masyarakat ning kewagean. Oh, ngono ya. Ya betuwi, mawar biru, Bu. Tumete sing pas bagus aku ya jumeneng Bu karo langgame kok ya tak dhisikke iki masalahe sing nyekel keuangan duit Jolaras Indonesia ya iki aku ora tau nyekel duit ngono ngono malah bruk penduduk ning wong wedok ki malah cokolo mangsa iso dadi yo. Lah iya nek wong lanang nyekel dhuwit dhewe iki boros sing pengen tuku iki, pengen tuku iki. Makasih ya Bu, Bu Dwi. Kamu telah mengarungi hidup bersama saya sudah berapa tahun? 17 tahun. 17 tahun. Alhamdulillah lancar ya. Amin. Sampai kapanpun kita tetap berdua. Amin. Ya, tidak ada yang bisa memisahkan cinta kita. Amin. Anjay. Lah ya nyatane ya kaya ngono. Nek enek wong jenenge wong omah-omah iki kabeh. Wong omah-omah iki mesti ana batu sandungane. Sok nyandung krikil-krikil sithik. Kuwi minangka dadi bumbune wong omah-omah malah saya gedhekne rasa tresnane karo wong wedok. Lumrah. Lumrah ya Bu ya? Nggih. Wong mau nyandung-nyandung sithik ora apa-apa ya? Nggih, ning nggih ampun melih to. Kula pun rada kesel kesandung lho. Heeh. Piye? Mosok kesandung terus. Ora ya mung pisan kae bar kuwi ya ora kesandung neh kok. Pindho no. Pindho to? Pindho no. Sing ndi kuwi? Ya, terima kasih telah tenan. Ya, nek aku lara ya kudu ditangisi, mau tangi turu wae ditangisi yo alah. Piye to kok bengi nyambut gawe kok suarane ilang. Ngono Bu. Nggih sekedap niki kula ngilaki paku. Oh, paku. Ngeneki lara to paku kuwi? Sakit nulincip kok. Oh, sing ora lara iki pakuku ngeneki. Lah nggih. Ya. Coba kaya ngapa? Kula kalih Bu Dwi sampun dipun percaya kalih Gusti Allah duwe anak telu. Telu, Alhamdulillah. Mas Jendra kelas 3 SMKI ya wis mayang. Iki bengi iki ya mayang ya percaya Bu ya. Nggih niki ternyata event besar lho niki waktu Karanganyar. Kirap Pak Bupati kalian. Tuku acara napa? Kirap apa betul? Oh nggih teng gedung kebudayaan Karanganyar. Sing benjen jenengan pentas ketoprak niku. Oh iki sing mayang anak lanang. Niki sing mayang Jendra nggih. Oh alah nggih. Bapake mayang kok mayang dhewe. Nggih kurusane to. Ora apa-apa ya. Golek duit to. Bayar golek duit dhewe ya. Heeh. So nek kene ketok sambil jajar ki nanggap awake dhewe kok ora kuat banget gen anak lanang wae sing maju. Ngoten nggih entuk. Nggih. Ya saking Bu Lucy. Bu Lucy nggih. Sampeyan kenal wis suwe to karo Bu Lucy piye? Piyayine piye? Piyayine prasaja. Tetapi saya sabar kaya ora tau duka ngoten nggih. Iya. Kok beda karo aku. Heeh. Basingah. Sapa? Kula. Sampeyan Basingah? Kereng nggih. Kereng. Ning wong lanang kudu dikerengi kok. Lah jenengane tak kereng nyes kaya ngono ra tak kerengi kok ngopo. Yo ngono. Rumasane iki aku elek-elek wong ngono apa piye? Nggih mboten. Maksude wong ora dikerengnya sik rada menggok dalan kok. Menika pamundhutipun saking Bu Lucy mawar biru. Saking langgam riyen nggih Bu nggih. Nuwun injih. Lah mbok ngono alus. Nggih, kala-kala halus, kala-kala galak, mosok ya halus terus. Iya. Alah ya. Ya monggo buka celuk ya. Nggih. Tumete sing waspaku arateka rasane atiku
Nggih kalih nggih Bu. Nggih. Sebagai seorang istri dalang apakah ada suatu cerita suka dan duka menjadi seorang istri dalang Bu Dwi? Kuatah. Kadang nggih. Nggih. Kata sukane napa kata dukane? Ada dukane. Mboten sukane. Ada sukane. Ada sukane nggih. Sukane apa? Sukane apa? Ya iso nyambut gawe bareng. Kan kula ngerti to jenengan iki enggak iso LDR. LDR ki panganan apa? Hubungan jarak jauh ngoten lho. Oh, Sing ya ora jarang iso. ketemu ngoten niku Ora jenengan iso. ra iso. Aku tangi turu sampean renek kudu ngamuk, kudu mangan bantal kok aku. Nah, aku tangi turu kudu sampean nenek ning sandingku. Nggih. Nyambut gawe bareng, mangkat ke omah bareng, budal kau neng mobil bareng, tekan lokasi bareng, mak munggah panggung yo bareng, mulih yo bareng, mapan turu yo bareng, tangi turu bareng, blas ora enek sego. Dadi bingung nek arep mangan. Tuku. GoFood no. GoFood ya. Enek dukane apa? Nggih pripun anak? Kok iso anak? Kan anake bendino ditinggal lek kadang-kadang kadang-kadang lek nih awake dhewe mangkat kerja anake urung mulih sekolah. Mengke kula kalian jenengan mantu anak-anak wis mangkat sekolah. Terus kan jarang ketemu banget kali anak-anak. Niku sing marakne gampang leder. Oh iya, leder ya apa? Melu. Oh nangis. Nggih. Mau jare rasah nangis, perlu kok nangis. Ya. Wekasanmu Retap dibuat dadi biola. Kendang dembo, biol anu mas selo. Matur suwun rawuhipun para penggemar wayang sedaya kemawon ingkang tumplek-blek wonten ing punden Mbah Sambi. Oh ngono ah. Lebu kanca-kanca nek ora keliru Pak Mari Sugiono dari Surabaya juga rawuh.
Kanca-kanca saking PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo. Ya kepareng rawuh DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk. Ya kepareng rawuh dalu menika ugi saking penggemar-penggemar sanesipun. Terima kasih rawuhipun sugeng pungon sugeng tirakatan ing Wulan Sura. Heeh, yuk. Menika para kanca, para pepunden, para pemirsa sedaya nika kalih kanca-kanca Dwija Laras Indonesia dipun garap cara keroncong. Srebabe kaya biola, kendange kaya selo. Ya kepenak ya. Kanca-kanca dikon garap apa-apa iso ana. Oh, ngono garap apa-apa iso. Dibuktekne ya, dibuktekne. Engko dari lintas Indonesia tembangane. Oh, ngono ya. Saka Banyuwangi, engko saka Jawa Barat, saka Jawa Tengah, engko diaturke. Oh, ngono ya. Iya ana pamundhut. Engko diaturke nggon gara-gara no. Saking Mbah Tajem request lagu Jineman, engko pase nggon gara-gara maring arta. Waduh, nggih matur suwun. 50.000. Nah, nggih. Nah, apa sing diaturke? Coba iki ana panyuwunan saka para peladen nggih tombo kesel. Oh, ngono ya. Ana Podang Kuning, ana Lestari, ana Grajakan Banyuwangi. Oh, ngono. Ya, coba diaturke sik ya. Grajakan Banyuwanginan. Oh, ngono. Ya, Lestari karo Podang Kuning. Oh, ngono. Ya, sapa sing diaturi nembang sak wise Budwi Kurniawati. Ayo. Ki komplit kabeh kok. Oh, ngono. Iso kabeh. Oh, iso kabeh. Ya. Ngono. Yo, Mbak Okwalika saka Sidoarjo. Diaturi jumenengna disupati cara Bali. Mari berdiri yo. Lulus isi jurusan tari ya, Nduk, Pak? Nggih, Pak. Lulus tahun piro? Tahun ini, Pak. Tahun ini 2025 ya? Nggih, wisudanya 2025. TA-nya 2024, Pak. Oh, gitu. Jurusan tari kok iso nyinden apa sampean keturunane sinden? Uti nggih, Pak. Uti nggih. Nggih. Oh. Uti sinden, kakung dalang. Lah wis uyuh seniman kok. Kowe ya sak pase. Ora ndang pengin rabi ya, Nduk, wis lulus kuliah lho. Dereng, Pak. Dereng. Kesusu. Pomo pengen duwe bojo. Kowe pengen duwe bojo seorang apa? Seorang kapiten. Pomo pengen duwe bojo pegawai negeri apa pengusaha apa seniman apa? Seorang laki-laki, Pak. Oh, seorang laki-laki yang anu ya, seutuhnya ya? Yang seutuhnya, yang mempunyai jiwa kepemimpinan, Pak. Oh, ngono. Iya. Berarti ora nampik milih ya? Boten. Boten. Pokoknya lanang yang bertanggung jawab pada kamu seutuhnya dan anak-anakmu besok. Nggih. Pengen duwe anak piro sampean? Pinten nggih? 5 lah, 5. 5 ya, 5. Ben
Ben rame. Ben rame. Nggih. Oh, banyak anak banyak rezeki kok. Nggih. Ya ora apa-apa. Sampeyan arep ngaturke lagu apa? Ya ana Pamundhut Lestari, ana Pamundhut Podang Kuning, ana Gerajakan Banyuwangi. Milio. Mbak dhisike sampeyan saurunge liya-liyane. Napa nggih? Apa? Napa, Pak? Banyuwangi, Podang Kuning, Lestari. Lah sing pundi? Lah ya milih awakmu ae. Sing pundi, Pak? Ingkang pundi? Podang Kuning. Banyuwangi apa Podang Kuning? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi ya. Tapi mboten sah bawa lho, Pak. Mboten sah bawa nggih. Nyapa ora bawa? Lah kula nembe pilek. Alah, pilek dhuwur sing penting ngisor ra pilek kae. Jane kok ya supporter kowe iki jane. Nek pilek kabeh pilek aku ya pilek kok, Nduk. Nembe batuk juga, Pak. Iya. Iki usum hawane perpindahan di antara musim penghujan ke musim kemarau ki pancen banyak virus-virus yang berterbangan. Nah, yo dibawani nggih Pak nggih. Nggih lho iya. Mamjat mayong ngono kae lho. Nggih, ampun diguyu lho mengke, Pak. Ora diguyu. Ya. Ben duwe ciri khas dhewe kok. Diguyu sik karo bocah iki. Ngono jare. Jan. Ya. Wis ayu, suarane apik, iso joget, bejane sing duwe bojo sumpen ya nak. Iya, iso golek duit dhewe. Ya. Su. Ya. Orang nggo apa? Oh, ora nganggo to? Piye? Kok iso ngarep kok iso enek suarane melengking sik ngono ki piye? Teknikse piye? Teknikse. Ngeten lho, Pak. Piye? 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 Jenengan anu nggih, tiroke nggih. Tak derane ngono. Oh. Makan. Makan lho. Mamyat. Angel ya. Angel ya bae, ora kulino iki. Ya, terus. So suarane gandeng balam yang ya luar biasa. Bang, dapet kaget aku, matane picek. Kene arep ngomong jrang-jreng. Aku marah ngomong apa lali malian. Matane picek. Ngene mbok kancane diomongi. Aku kaget nek teratap aku. Asma. Napa, Pak? Lali aku iso arep ngomong apa. Asem nang jajal. Oh, titeno tak get-geti genti. Ora kaget. Batine ngono. Ora kaget, yo ben. Ngomong teratap tenan lho cah biasa. Ya. Lali aku takon apa. Setan berkeliaran. Ya. Pas noleh lekas omong jelas. Mbok ngonteni selo-selo ngono. Ijek nesu lho Pak ngangkol lho. Anyel aku. Yo. Pianyo wangi. Aku lon
Yuk. Iya. Wetan ya kurang ngapusi wong. Iki wong Amerika Serikat. Kula nggih kaget Pak Kangkong. Wong Amerika yo kaget. Lah aku kagete lumrah. Iki lho wonge WA aku. Pak Sutowo Amerika Serikat. Kula nggih kaget Pak Dalang. Genjlengane yoga-yoga jenengan kula kaget nganti wedang kula gigol. Ora aku tok sing kaget. Amput wedok. Ya. Aja tanah endah go meliareng go meliareng Taman Sari Nusantara belambiaran Taman Sari Nusantara belambiaran Taman Sari dijogeti cara Banyuwangenan ya, Pak. Nggih, Pak. Muter-muter ngono, ora mung sak nggone kono. Dadi tekan kene nek iso tekan kono barang bablas ning pawon barang ngono. Bayi. Nggih, Pak. Ya. Dadi lek Banyuwangenan kan apa kata-kataan nek apa jenenge? Pitik-pitikan. Nggih. Nah ya pitik iso kata. Ya. Yo kaya apa? Gerajakan Banyuwangi. Yuk. Etokno skillmu seni tari isi Surakarta. Raina piangi sing tau anang watur Pak Ustaz
Salam yang ada di tanah suci Mekah, Al Mukarramah, Madinah, Al Munawwarah. Lunggah ring pasir-pasir sambur-samburan bisik-bisik sambayanan mati janji urip sir-siran ambi gandengan gandeng asli yang wangian. Kerajaan yang wangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon kali lunggah ring pasir-pasiran sambur-samburan ambil mangan lonjoran wadon uber-uberan. Iya. Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik sembayanan pangkri janji urip Loro setengah. sir-siran ambi gandengan dengan asli nyanyi wangian sir-siran ambi gandengan ke asli nyanyi wangian. Matur semangat. Sami-sami. Terus tak ketekan pawon kono barang sisane ra nyutut tembange. Ayo. Ngono kuwi jenenge paham panggung yo. Apa ya? Ya. Ketika ada tempat untuk kosong untuk berjoget dan memungkinkan wiwaranggana ya kudu cerdas, kudu tampil iso maca blocking panggung. Oh ngono. Ya. Situasi bengi iki ya dalang ya juga di apa jenenge diuji skillnya mergo wis ora ana bintang tamu, wis ora ana musik tur lakone lakon banjaran no. Oh, ngono ah. Ya angel ya, angel. Nek ya sak bisa-bisa iso gayengke iso guyokke penonton. Ora ketang ya sak propirane wong dalang iki dudu dagelan ning bisa menghibur sekemampuane awake dhewe. Oh, ngono ya, maaf.
Malah seneng lho lek ngene iki. Heeh, iso yalang iso mikir temenanan. Lakone ya dipikir, carane guyone penonton piye carane ya dipikir. Inilah yang membuat kita semakin cerdas, masyarakat Nganjuk yang sangat luar biasa. Oh, ngono ah. Ki urung somben tanggal 4 Juli no. Awake dhewe diuji meneh kelawan panjenengane Rama Widodo. Ingkang wonten ing Kepuh Kertosono, kuwi njaluk lakon sing neng YouTube urung ana, tur ya ora tau digelar karo dalang-dalang se-Indonesia. Lakone apa? Dasamuka dadi ratu. Kebanyakan wis prosese dadi ratu kuwi ora ana. Oh, ngono ngerti-ngerti wis dadi ratu lah. Prosese Dasamuka dadi ratu iki kepiye? Kon mikir awake dhewe dening panjenengane Rama Widodo sok tanggal 4 Juli ana ing lapangan Gedang Sewu Kepuh Kertosono. Oh, ngono ya. Ya. Ah, men saya pinter awake dhewe men ora jagane karo pelawak, men ora jagane karo pelucon. Oh, ngono. Nek kebentu sing lalakon sing kaya ngene kudu tumandang gawe. Oh, ngono. Ya, coba dibaculke sebelah iki mu sapa? Wah, Mayang Anjasari. Ayo, sinden mental kita Indonesia. Oh, ngono. Mayang. Ngono. Ya, coba diaturi. Ki dijali pundang kuning ning sing bawa kudu nanang merem. Wis digawe dhuwit karo bulusi kok. Ora ditampilke ya rugi. Oh, ya. Nang, ngateko sik nang. Oh, Nanang. Ah, iki bintang tamune enake ya kuwi. Oh, ya. Ya. Kaya roh mak nyak. Kayak ora dilek keblowok. Wes iki. Sik digolekne mic sing pas go kowe. Kayak mic kabel kuwi lho. Heeh. Ya. Oh, alah kaget ya Allah. Lah ya. Golek ra dibuntel apa jenenge tisu ngondak nyetrum cangkemmu. Ya Allah ngapunten Pak. Jenengan malih ngeling-elingi sing boten-boten aku kesetrum teng panggung nika. Kapan kuwi kesetrum ning Lah panggung? nika teng Balongan panggunge nyetrum nika. Oh iya pas aku entuk anak anu kaya sampe ya. Nggih no, teng Balongan nika. Nek aja kuwatir Jodipati selalu diantisipasi seperti itu. Nggih, alhamdulillah. Wah. Ya. Ugi ngaturaken sembah nuwun dumateng panjenenganipun Bu Lurah, Bu Lusi. Setiap tahun ya absen. Nggih. Mugi-mugi nggih sehat sekeluarga. Amin. Lancar rezekinipun. Tansah winengku ing karaharjan. Amin. Weh, dongane wong tulus ngene. Ugi kalau nggih niku wau mboten semerep ingkang mengkoni mriki Mbah sinten Mbah Sambi. Ah iya. Nggih, kula nyuwun pangestu. Ora lho, kowe iki nek kemlinti. Lah pripun ta, Pak? Wis mripatmu ora ketok kok mau kae kacamata ireng. Lah nek mboten damel ngeten mengke kewan kuwatah ndak kelilipen, Pak. Wow. Lilipen ya iso pedes. Ya mboten, Pak. Mboten. Iya. Malah kaya tukang las lho kowe malah. Kula niku nate ke kanca-kanca sinten ya, nate diceroti banyune jeruk niku. Dipikir sik panas ndak. Oh, ndak krasa. Wow, dikecoti banyu jeruk iki ora krasa, Pak. Mboten krasa. Oh. Mboten krasa. Mati rasa matamu. Heeh, ya. Ki kon bawa pedang kuning kowe sing nembang mayang ya. Nggih, siap. Nggih. Ya, coba. Kisane Jodipati. Nggih, alhamdulillah sembah nuwun Pak Yok. Ugi Mas Waris Sugiono ingkang sampun rawuh dateng lokasi. Niku wau WA kula mboten saged mlebet penontone kathah. Iya. Jare kuwi ya duwe sound system. Apa jenenge? Nggih, kagungan kula dipun tepangaken mengke nek badhe nanggap sound kula sing suwantene mboten karu-karuan horeke. Apa? PC audio. PC audio ya apa? Picek audio. Utawi gampile PD audio ngoten mun gampil niku. PD ki apa? Peteng dedet niku. Oh, iya. Utawi pedhot del nggih saged. Heeh, ya. Ya, kowe cocok to engko sing nembang mayang? Nggih. Heeh. Sinden duwe jelaras Indonesia ki sing menurut kowe sing paling ayu, sing paling mok cocoki sapa? Sing kula merasuk teng ati kula ta. Oh, kok burine pripun to Bu? Sapa? Wo, tak tuapuk manuk pisan niku. Kleru aku.
Gue sing merasuk nggih wiwi niku to, Pak. Oh iya wiwi ya. Oh nggih. Ora yang mayang maksud iki. Mayang cemburu lho mayang. Ora ngono mboten wong kula dicemburani napane Pak ya tikus anyang-anyangen. Oh iya. Ya, coba nemang. Nggih. Nadyan nuju temong paksi. Oh diparingi karo bulusi pira? Nggih, setunggal. Setunggal atus. Nggih, sembah nuwun. Ya. Agawe talineng bronto. Ayo yang, ngateko yang. Kancane. Kene ngadeg wong ayu. Wong ayu poro mripate kan. Wong ayu kantilane atiku mayang. Gah aku ora adus kok. Oh ngenyek, oke wis kadung ngajak. Ambune lho tok kono. Wong nggo ning kono kok ini mambui, Pak. Oh, ki kuwi ora sepiro. Ora sepiro. Enek sing luwih parah meneh. Ngentute ning nggon beduk, ambune tekan singdan ki ya. Walah berarti mau yo nan. Adus ora jane? Wong kene ora adus timbangane ku kedhisikan didusi wong akeh ya adus sik to. Adus. Adus. Lah piye? Sikatan ora? Lah harus no. Lho ya wis. Oh, aku men-men mbok anu to yang. Duh, tak suwikati lho kowe kok. Ya. Arep kepethuk wong ayu-ayu ki adus sikatan sing ganteng pindang di bojo. Alah wong bojoe gampang aku wis ndak tek mikir sakjane ndak iso gojeng aku nek kadung oleh tenan kon ngeterke blonjo aku malah lara kabeh aku. Aku iki wis karepmu. Engko tiwas awakku lara kabeh kon gojek ra iso dadak buka gojek. Wong kaya ngene nganyelke silit tenan. Yo aja nyejak-nyejak aku. Kok ya roh ta? Kok ya roh parare rene aku nek ning kene kok ya roh ngono. Alos manis nyangsem make was wenggan kula lono Mbok sing mesra ngono to, Yang? Mboten ning panggung iki bebas lho. Panggung sandiwara. Bukan mukhrim, Pak. Apa kudu ndegepok singgol lak ya ora. Ora dari hati ya iso, Yang. Heeh. Ora usah. Aku menjaga hati. Dekne kok ana sing cemburu. Sapa? Mas Jompe. Alah wong compe mbok bene. Ndak mau lah aku arep ngadegi iso prengat-prengu tok, Pak. Ah wong compe ya wis ngono kuwi to, asline wis. Arek aku ket biyen ngono kuwi. Kudu tak go mulih aku. Arep boncenge sisan ya. Kanyel aku suwe-suwe. Ya. Golek isi podang jenah. Ibu bunga hing atiku nyanding bisa dadi tombo. Yo, nang anu sapa jenenge Mayang? Monggo, Mbak Mayang. Garap gecul sik. Ya, mungkin lagi dangdut. Yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miteran konco goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti yo
tak sawang mencelokne jangan tak rinde sapa kadoan sarwi ngoceh dhewe ingale jero Samboyoku tansori ono tro tak serangane sun pingatul Bicara Indonesia Waroko Waroko bicara masuk halo jangan tak rinde saka kadoan sarwi ngoceh kanca-kanca jalanan Rogo Wahyu Saputra sambil jajar. Hey. Ireng tak sawang tambah manis Mas. Ibu bunga yen kelakon nyanding sirane halo ora bakal ati yang andutun ati kelana ora mendo atiku dan saya nondro tak serangane sun pikatun
Wah, kok malah kudu dadi ya, Kang. Sik kok malah enek trompete. Lho, Wah, terbaru kok. Nggih. Padune golek tambahan wi. Makasih ya Le Nang. Nggih, sembah nuwun Pak Kakang. Kita minangane pamundhut saka Peladen diutamakan. Nggih. Isih satu permintaan lagu ya kuwi Lestari. Ya, Lestari. Nah, ya wi. Gilirannya Wiwi Ernawati. Oh, ngono. Ya, coba. Nggih, salam-salam yang ada di jauh di sana terutama Mas Sutowo ingkang wonten ing Amerika Serikat. Oh, ngono. Ya. Nggih. Menika ugi dipun pantau kelawan Pak Ustad. Oh, Pak Ustad Bintoro saka Mekah. Ki mau WC karo aku. Oh, ngono. Ndongakne marang awake dhewe lancar le. Berbudaya uga diparingi sehat waras awake. Amin. Menika sapa iki? Nggih, saking Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri ugi nderek monitor ugi saking Jakarta Mas Ngadinu. Ya. Ya nduk wi. Diaturke lagune Lestari. Oke, gilirane Retno Congpe gek Dita. Oh, ngono ya. Dibagi satu persatu. Ya. Piyayi sing seneng lelagon men ya kecukupan apa sing dadi senengane nggon lakon ya ora ngentekne wektu limbukane. Wah, ngono ya. Ya. Yuk, Lestari para kanca, katur para peladen sugeng midhangetaken kangge tomboning saya. Yuk, dados. Bersama Jody Pati, Sound Audio dan Dwi Jolaras Indonesia. Sound Audio luar biasa. Yang semi sajroning
ati sayangmu amadani sarati dadya keblake ati aku tanganku diberikan pewangenan lumaku nembus marang kebahagiaan banget manis sinapa tembang sud yang semuanya yang Terima kasih, gilirannya Mbak Retno Congpe, ayo siap-siap. Disupati toh, Retno Congpe ini paling beda timbang Sida Silarin. Sepate apa? Sepate sampak songo sesek yuk. Ayo. jangan salahkan paham ku ini tertuju siapa yang tahu siapa yang mau kau di sana aku di sebelahmu Pangapunten Bapak Ibu sedaya, pancen sinden kula sitok menika rada kenthuk dadi nggih kawontenanipun ngaten-ngaten. Nggih. Kenapa? seperti suasana hatiku yang lagi mangu. Kenapa kok kamu mangu? Mangu itu apa? Mangu itu susah, sedih. Seharusnya kalau kamu ditanggap di sini itu gembira karena besok pagi dapat uang. Kenapa kamu susah? Mangu. Mangu paksi manyuro. Ngejabar, ngejabar. Kenapa? Ada yang salah dengan kita? Mangu itu adalah perasaan yang tidak seharusnya, Pak. Mudeng pora. Mudeng. Diamput, mudeng. Perasaan yang nggak sesuai itu. Menyukai tapi di jalan yang salah, Pak. Menyukai di jalan yang salah. Iya. Tuh, contohnya? Misalkan aku menyukai seseorang tapi aku berbeda keyakinan. Boleh, bisa ada kan yang seperti itu? Bisa ada. Misalkan aku mencintai seseorang. Ispomone Freddy lah. Freddy sing gendar, Freddy ya. Tapi aku sendiri bojo. Ya. Itu kan nggak boleh, itu mangu, Pak. Oh, alah. Terus misalkan aku lagi bekerja. Tapi di rumah anakku sakit. Sakit kenapa? Sakit. Besok perlu periksa. Ya, harus jalur duit. Jalur duit. Harus jalur duit. Aku apal. Iya. Oh iya, engko tak periksane anakmu. Sesuk prei kan? Nggih, prei. Nggih, prei. Yo ora to, sesuk kula pentas. Pentas ning ndi? Yo. Nyepelke jenengan ngetopraki sing rebapi sapa nek gak aku.
ngongek. Iya. Iso bang rebab. Ya lumayan lah sithik-sithik, Pak. Oh. Ya ya. Dayamu apa ngangkon aku? Heeh. Saiki sing ning omah gene omah. Wong nyatane enek suamimu yang ngopeni anakmu. Kamu di sini kan bekerja untuk mencukupi kebutuhan anakmu gitu loh. Iya kan? Digembira-gembirakan hatinya. Karena kita sini dilihat oleh orang banyak. Iya. Jangan sampai kamu susah. Kalau kamu susah, teman-teman juga ikut susah. Apakah seperti itu, teman-teman? Anjay. Saiki mau lah wis aku lak sore wis matur. Iki kita keliling Indonesia ya. Ki mau pamundhut saka para peladen wis diaturke kabeh. Lah iki aku njaluk Jawa Baratan. Oh, genti liyane. Apa? Kita ke Papua. Apa lagu Papua iki? Ah, yes. Piye? Yo jajal. Lah yo jajalan. Piye? Jajal ya? Lagu Papua biar tau krungu aku. Enggak usah to. Engko pakai aku diringi perkusi ngono kuwi ya. Ya. Piye nyajal lagu Papua nyajal. Ya. Enggak usah to. Kowe penggemarmu dinteni Pak Dukul kan lho. Wis gawane pentol purung karo Pak Dukul. Pak Dukul kok mboten beto pentol to, Pak? Nggih tadi udah dibelikan mie, Pak. Oh mie, Pop mie. Ya. Terima kasih. Piye lagu Papua iki piye? Penasaran aku. Nggih, ini satu persembahan untuk rasa cintaku untuk tanah Papua. Iya. Dan Yo kok sik to. dinteni wong sakmene bareng tadi kowe kok sak-sik. Kentuke kumat. Ya. Hongke. Wis kumat. Asoy. Gendenge kumat. Masa apa ngono to? Yo engko sik sabar. Iya. Hongke rino jongke. Hey yang korang be yang ko alun-alun gombe. Hey yang korang be yang ko alun-alun gombe. Hongke rio, hongke gombe, gombe rio. Hongke rio, gombe gombe, gombe rio. Sajojo, you manis semuanya samura keke, samura keke. Sajojo, manis semuanya samura keke. Wis. Tepuk tangannya mana buat aku? Nanti kita garap lagi ya, Pak. Garap. Garap rangkep ini bisa nanti. Wih lagu Papua, lagu liyane luar negeri enak ora? Lagu luar negeri. Lagu luar negeri Thailand enek, Cina enek, apa iso enek sing anyar ora? Lagu ngendi? Lagu aku kan dulu pernah ya, Pak, pentas sama temanku. Dia tuh orang diwarai musik Mongol. Mongolia. Mongol itu ada Mongol itu ada itu Apa? enggak teknik kayak jenenge itu homing. Homing sing. Iya, Oh ya, piye kuwi? Homing itu ya kayak ngono kuwi, Pak. Oh. Piye njajal tak pengen krungu. Sarunge nembang ayo.
wedi tapi. Ora usah wedi kancane akeh. Yo. Anjay. Piye? Entak juntak. Aja cepet-cepet Pak Dodo. Ore di samore, kamore di samona bella. Ere si come mi tunso e samore miro. Wis kuwi. Pak? Nggih. Ngono kuwi. Saya mboten, Pak. Ora. Biasa. Ya saiki Jawa Baratan, ning nyembang kowe, ning joget Okpa. Heeh, piye? Oke. Oke ya. Oke ya. Iki Jawa Baratan. Genti diketokne mau jenenge sikile Okpa. Lagune wek nembang ning kono apa sing Okpa ning kono? Ayo, milo. Gen iso kobet lan joget. Lah Pak aku ning pawon piye? Ya ora ning ngono ae. Sia-sia. Heeh. Lagune anu ya Bajidor Kahut ya. Lek baju ngloncat ngono biasa. Ayo Bajidor Kahut. Nah, coba. Heeh, ayo karo Okpa jumeneng yo, Duk. Pirantimu apa? Ana kipas, ana tip, ana radio. Nah, ayo coba. Diaturke. Yo, coba. Diketokne sikile duwe juara Indonesia iki sindene mempunyai kelebihan dan kekurangan masing-masing. Sing kurang ditutupi karo sing lebih. Kuwi jenenge kerjasama yang solid tumraping Maranggono duwe juara Indonesia perawe juga. Yuk, makaca, yo nduk Ova, diaturke. Bajidor Kahut tetes. Nunutup kangen maya duh gandeng kembang di panggung jadi kanan terus sogara rendek sapa rendek sapa kendang ngajak ngajak aduh maninya suka ngajak ngedurian ngajak nusuk tasik
kasih Mbak Rengga Jombe nduk Pak. Ya, wis siji no. Oh, ngono ah. Wis siji tok. Heeh, karek Mbak Dita Intawati sing saka Banyuwangi. Ngaturke lagun Banyuwangi ning aransemene digawe gamelan Bali no. Oh iya, heeh. Pas gilek nyanyi cara Banyuwangenan, heeh, mergo asli metu saka ing Banyuwangi. Ya heeh, engko bareng iki gek nutungne lakon. Heeh.